kresi tomo iki into app songko Pak Yakim apa aku gelem guys selfie video ngomong basa Jawa. Lagi piye basa Jawa ku iki rono rene tak coba ya. Aku kresi tomo manggon ning negara Londo, the Netherlands, Nederland. Tetapi lahir ing Suriname. Bapakku wis meninggal jenenge Pak Ngadimin. Iku mbiyen seneng gawe wayang karo keris. Iki. Bapakku aku ra kenal, bapakku wae ra kenal yo. Aku ra melok kenal. Lah ibune bapakku aku barang ra kenal wis meninggal ketnom. Tetapi wonge lahir ing Solo. Aku ngerti wonge lahir ing Solo. Bodes dulu nang Solo, aku yo ra ngerti. Lah ibuku, biyongku iku wong Sunda. Sulure ibuku kabeh wong Sunda. Ibuku mbiyen nek ngomong Sunda bantas lan keras. Lah aku gak dibelajari yo. Aku ra bisa nek kon ngomong Jawa Londo iku bantas aku. Tetapi Jawa rono rene. Nyuwun maaf nggih. Aku panggonan negara Londo iki wis arep kliwat 20 taun. Lah kejananku nang kene iku jenenge piye to? Pradhata jurus tulis ing pegadilan cara Inggris High Court. Iku kejananku wis kliwat 20 taun barang. Aku wis 2 taun aku koordinator timku. Lah timku iku kanggo hukum pidana enom. Lalang kejananku iku aku dhewek sing Jawa, ora ana Jawa liyane, aku ora ndek kanca Jawa. Tetapi kabeh rukun. Terus iki apa meneh ya? Aku tahun iki arep 45 taun. Anakku loro, sing barep lanang, seneng main bal-balan, karo saben minggu pencak silat. Lah anakku wedok, sing ragil seneng joget, joget modern lan joget serimpi. Iki tak kayak putrek-putrek anak-anakku. Lah aku seneng joget barang, joget keraton. Iki tak kayak foto-foto putrek-putrek ya. Terus sane aku anggota ono ing jajasan ing kutha Almere. Apa iku board member? Aku iki wis mbuh pirang-pirang aku board member jajasan namine Setiga Jawa ing Flevoland. Jajasan Setiga Jawa ing Flevoland iku tujuane supaya budaya Jawa tetep urip. Jajasanku iki tontengane ngatur kumpulan. Kumpulan iku kanggo sapa wae sing gelem nglakoni budaya Jawa. Aku seneng masak-masakan. Malake aku karo board members Setiga Jawa ing Flevoland nulis buku resep. Bukune jenenge Buku Pacitan. Iku sami-sami karo jajanan pasar. Amarga ing Suriname wong Jawa ora ngomong jajanan pasar, adwe ngomong pacitan. Nulis buku iki tujuane iku adwe sing nom-nom mikire nge jajanan pasar iku angel. Karo buku resep iki aku pengen duduwi can nom-nom nak nge jajanan pasar iku nge pacitan iku ora angel. Mugi-mugi karo video iki aku bisa nduduwi sedulurku Jawa ing diaspora. Ono jajasan ing kutha Almere. Mampir dolan ning Setiga Jawa ing Flevoland. Tak pujekke kabeh waras lan sehat waktu corona iki. Matur nuwun sanget. Sugeng dinten. Mangan kupat tak usahane, di sini perasa ketang. Halo, para sedulur kabeh. Seneng iso kenalan, iso nunut
kenalan ning kene. Jenengku Tresia, aku wis ke 2006 pindah nang Polandia. Dek mbiyen aku lahir ning Jakarta, sekolah ning Jakarta karo ning Wonogiri, terus pindah meneh nang Jakarta, kuliah karo nyambut gawe. Ning bareng ketemu karo calon kakunge ning Italia, aku terus nikah melu pindah nang Polandia. Saiki wis 14 tahun. Wis suwe banget. Dino-dino aku mulang yoga ning kene-kene ning studioku, studio cilik. Sing gedhe isih tak renovasi, durung mari. Nek jarene wong Jawa Timur mari iki lak rampung ya, nek jarene wong Jawa Tengah mari iki nek wis ora lara. Ngono mari. Ngono. Terus bojoku wong kene wong Polandia, wong gedhe dhuwur. Dino-dino gaweane dekne kuwi gawe rumus algoritma nggo pemetaan global ngono. Gen iso ngomongi gampange ngono ya. Dadi umpamane derek kabeh kuwi numpak motor sing ana judule Kijang kuwi, lha kuwi nek GPS-e kuwi kemungkinan besar nganggung gune bojoku, no gen gampangnya link karo aku yo. Oh iki anu, sing gawe algoritma iki kae sing anu diaspora Jawa sing ning Polandia ke lho, si mbake Tresia kae ngono. Jane nek ning Jakarta jenengku dudu Tresia, nek sing ngertine nggo guru yoga yo kuwi Pipit. Ning yo aku manut diceluk Tresia ayo, diceluk Teresa kaya kene ning Polandia yo ayo, diceluk Pipit yo ayo, diceluk Tricia apa meneh kae. Pokoknya kreatif banget lah wong-wong yang gue jeneng kuwi. Dadi aku yo manut weh. Sing penting akune noleh ngono ya nek mbok celuk ngono. Yo dadi aku seneng iso melu kenalan, iki jaman lagi usum lockdown ini iki lagi rada angel. Nek meh ketemu-ketemu ngono urung iso ketemuan karo wong akeh ya kan. Dadine ya iso ning ngene iki ya kudu ditompo. Mugi-mugi kabeh diparingi sehat waras, iso ketemu sok nek enek misale apa rame-rame mulai desa apa ngono kuwi ya, kaya sing dek jaman tahun piro kae aku melu 2015 apa tahun piro kae. Seru banget ning Yojo nek ra keliru. Aku ya seneng iso melu kenalan, iso melu nyambung rasa karo sederek sedaya. Mugi-mugi diparingi waras. Matur nuwun sanget. Selamat. Aku Rinaldo Sumo Simito, lahir nang Paramaribo, Suriname. Saiki aku mangone nang Nederland, kuto Veendam. Aku kejanan nang kantor, gawe tembako. Kutoku Veendam orang duwe wong Jawa ake. Wong Jawa sing nang Veendam iki soso famili. Iki kabeh iki saka Taiwan. Aku Ana saka Madiun. Kerjaan aku ning kene dodolan. Aku Jefferson saka Surabaya. Kerjaku nang kene dodolan pisan. Kula Didi saking Solo. Teng mriki nggih dodolan tumut bae kalih mase. Aku Didi saka Surabaya, kerjane pengusaha. Aku Novita teko Jombang, saiki ning Taiwan sekolah. Aku Cynthia, saka Pekalongan Kota Bakde, saiki kerja dodolan. Jenengku Rian saka Semarang, kerjane model. Jenengku Yonatan saka Malang, kerjane kontraktor nang Taiwan. Aku Hanas teko Blitar, dikene sik sekolah. Aku Yayak, saka Jogja, di kene si sekolah. Kira-kira yang Taiwan ini, ada orang Jawa ini piro ya? Sekitar ya, Rp. 100.000 Jadi mahasiswa sama pekerjanya sekitar sak mono akeh. Terus biasanya kita di sini ya, isih
muring-muring budaya Jawa. Salah si jine, iki. Nek misalnya kangen masakan Jawa, mesti selalu pesen tumpeng gak rame-rame ngene iki. Iki ana ndok ludo. Bare. Ngaturaken kagem sedaya kula Muhammad Asyadi bin Haji Alias. Kula lahir nang Selangor, Malaysia. Bapak kula lahir nang Ponorogo, mak kula generasi kedua Pacitan nang Malaysia iki. Tadi isi tebel lah Jawa ni. Saiki kula nang negeri Selangor, kula ngungguli klub Jawa Selangor. Tadi program activity nguri-nguri budaya Jawa nang Selangor iki meh kabeh melalui klub Jawa Selangor. Pasale lek klub Jawa Selangor iki memang wis diiktiraf karo Perbadanan Adat Melayu dan Warisan Negeri Selangor. Dan negeri Selangor iki salah satu negeri nang Malaysia. Jadi kebanyakan aktiviti sing berkenaan Jawa sing kita gawe biasane lek music cempuling, kompang, lek tarian ya biasa nang Selangor iki pun neneng kuda kepang. Jadi ngeri-ngeri budaya Jawa ki isi enek untuk acara-acara gede. Tapi lek untuk wong kampung memang wis ora selalu, tapi seneng lah. Jadi kita ki muka-muka kita bareng-bareng nang Jawa di diaspora Jawa sak dunia. Men ngeri-ngeri budaya Jawa ki kita sak lawasi lah. Jadi kula memang suka banget bareng-bareng karo sedoyo nang Javanese diaspora. Muga ketemu meneh ya. Monggo. Ngaturaken kawujengan dumateng para bapak saha para ibu ing sonten punika. Derek nepang nami kula Roy Wongso Pawiro. Kulo dipun lairaken tanggal 21 wulan Maret tahun 1902. Kulo manggen wonten ing negari Suriname. Wonten ing negari Suriname wonten tiang Jawi langkung 70,000. Kulo nyambet damel wonten ing STVS kados Financial Manager. Ing taun 2017 kula tumut sinau basa Jawi wonten ing KBRI supados basa Jawi mboten ecal. Kalian kula dipurun yen rembakan basa Jawi ingkang sae. Nggih, budaya Jawi wonten ing Suriname taksih dipun uri-uri. Nggih. Nggih cekap semonten ingkang kula matur nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum. Sedulur-sedulur sing lagi ngrungokake persen video iki, aku Ilse Setrorejo manggon ning negara Londo. Kerja ning negara Londo. Asli Jawa, Suriname. Suriname iki negara multikultural. Cedhak Amerika, ya rata saka Brasil. Artine akeh populasi sing beda-beda biasane kaya Hindu saka India, Maroon saka Afrika, Jawa saka Indonesia. Lah, iku simba kulo saka Jawa Indonesia. Biyene dikontrak karo Londo. Digawa menyang Suriname supaya bisa nyambut gawe ning negara Suriname.
Heeh. Lah saiki kulo Ilse Setrorejo manggon ning negara Londo, ya kerja ning negara Londo. Aku seneng nyanyi. Kerja bebarengan karo bojoku ning studio. Kayak lagu-lagu kaya dandut, kroncong, dalet Jawa, reggae, merengge, ya soka, ya salsa. Culokane nek bebarengan iki culokane Latin. Musik Latin, ya. Ning negara Londo iki tahun iki ya. 2020 Walanda duwe 17.500.000 jiwa. Ya, akeh tenan yo. Juane akeh tenan. Yo. Aku seneng nyanyi muga uri-uri padha ya Jawa. Sing dinyanyi ya Jawa kabeh. Yo. Yo saiki kabeh donya sedulur lan kanca sing lagi ngrungokake pesen video iki matur suwun banget kanggo kenalan iki. Salam songko aku Ilse Setrorejo, salam saka Walanda. Amin, amin, alhamdulillahirabbil alamin. Nami kula Tumijan Wasekrama. Iki aku wong Jawa. Lahire saka Suriname ing taun 1955. Saiki aku manggon ning negara Londo, suwene wis ana 44 taun. Iki manggone nang negara Londo nang kidul. Aku lak ngomong ya desa kidul. Iki desane julukane Khorle. Wong Jawa eneng wong papat jodoh. Tenanku ning Philip sono 40 taunan. Anakku duwe anak loro ya. Lanang lan karo wedok. Wis gede-gede wis aku wis ndek putu telu. Ibuku je ono ning Suriname. Bapakku wis ora ono. Ibuku manggone nang desa Taman Rejo. Budaya Jawa aku wis ya. Aku tadi penyiar radio RBBK saben dinten jam 7 tumuki jam 9 dalu. Aku wis sering neng Indonesia. Uga tahun sing kepungkur tahun 2019 ya wis melu ngumpul ke balung. Uga melu apa iku bebarengan karo Mas Yakim. Matur kesuwun ya Mas Yakim. Aku bisa melu apa iku mau ngguyupi ngumpul ke balung neng Solo. Uga ya budakan Mas Didi almarhum. So tahun ngarep tahun 2019 uga ya arepe melu neng ngumpul ke balung neng Indonesia. Halo sedulur Jawa sing ana neng dunya. Aku Yanti Lesmono asli Songko Jawa Wetan Surabaya. Kelahiranku tahun 1982. Saiki aku manggon ning Holland, lan kerjananku nyanyi, lan aku seneng uri-uri budaya Jawa. Ning negaraku ana 40,24% penduduke asli wong Jawa. Lah taun iki, taun 2020, 271 juta jiwa sing ana ning Pulau Jawa. Aku seneng nyanyi uga uri-uri budaya Jawa. Lan kabeh sedulur Jawa sing ana ning donya, sing ana ning Indonesia, sing ana ning Suriname, sing ana ning Holland, sing ana ning Amerika, mugi-mugi bisa sambung balung seduluran selawase. Salam saka aku Yanti, muga kabeh diparingi rejeki lancar, barokah lan keselamatan. Assalamualaikum. Aku jenengku Reki Wiryo Santono. Amorku tolong pulo loro tahun. Aku manggon ning Suriname. Lasa iki aku seneng futbal karo dokumenter. La aku profesi biologi ning sekolah.
sekolah sing ya sing anak cilik lan aku rasa iki enak orang atas COVID positif kafal ning negara iki negara Suriname. So aku lah Gusti Allah sing delok aku ya yeah? Nuwun sewu sedulur Jawa sing manggon ing negara ngendi wae. Ngenalake aku asmane Woni Katiman, aku lair ning Suriname, kutha Lelydorp. Nalika aku lulus sekolah ing Suriname, terus manggon ning Londo ing taun 2001 karo bojoku. Sawek ing Londo, kerjananku ning IT, ya kuwi software tester. Sawek aku cilik, tujuanku bisa urip ra rekoso banget kaya simba-simba mbiyen sing dikontrak saka Jawa Indonesia. Ananging saka panmaning sing kuwasa bisa ketekan apa sing tak suwun. Aku liburan ning Jawa Indonesia sing kepisan ing taun 2002 bariku ya kerep liburan Brono. Nalika bapakku ngancik 70 tahun ing taun 2010, wong tuwaku sing manggon ing Suriname tak jak liburan ning tanah Jawa amarga kepengin kepethuk lan ngrasake ning desa ngendi laire bae dhewe. Rasane ning tanah Jawa uga kepenak amarga iku sitine mbah buyutku. Kanggo aku masih manggon ing Suriname utawa ning Londo, aku cek seneng ngomong Jawa lan gelem ngomong Jawa. Amarga akeh pantaranku sing manggon ing Suriname angel ngomong Jawa banjur luntur amarga manggon campur bahasa macem-macem. Masih Jawaku ora 100%, aku sik tetep wong Jawa lan rasa lan duwe rasa kembangkaan dadi wong Jawa. Kirim wilujeng saka Londo, matur nuwun.